Ngoten mengke kula nembang terus bojo kula Boyo Bayu sing benake anu kurang ngene terus. Dadi nyonyah kula almarhum niku banyak jasa tumrap kula. Kula saged sukses karena Ibu Bayu yang mendukung kesuksesan saya. Nggih. Mila pamisi urip wonten mesti Ibu Bayu guyu. Bakul Setut ngendi wong kene sing melu ngewangi melek Bakul Setut. Menawa ingkang bab gandrung ngaten menapa Bapak? Pripun? Ingkang bab gandrung ngaten. Gandrung Nggih. Selaing janji menika nggih Bapak. Oh nggih. Niki mau nggih pun di Kula ngene menika ngangge lagu yang bernuansa asmara menika sing kula nggih ilham ya kanca jenengan piyambak kanca abdi. Nggih. Kanca abdi niku peristiwa niku makula menten Batam. Oh, wonten pas luar Jawi nalika. Nggih, ten Batam. Lah kula ngerti. Iki sajake kok. Kletik-kletik iki wae ngono. Nggih. Niki anu Bapak, janipun nuwun sewu mbok menawi wonten keparengipun Bapak menika kula suwun menapa nggih. Men wonten inspirasi enggal Bapak. Wonten kanca abdi ingkang dipun gandrungi kalian kanca-kanca KSFC ngaten menika mesinipun saben-saben nusul nggawake napa nggih kletik-kletik ngene. Nggih sok nek pas anu terus mencap-mencap ngoten niku saged anu inspirasi. Sampun wonten manah kula namung kula badhe ndamel pekewet wae. Nggih leres nggih. Mboten namung kanca KSFC dalang-dalang nom-noman sampai gandrung Bapak. Oh nggih. Nggih, pitados. Muga-muga aku ora, Nduk. Nggih. Ya termasuk sing ngendika, Ding. Menika anu kok namanipun gandrung dhateng kesenian. Leres Bapak. Gandrung dhateng budaya. Budayanipun. Menika mboten namung dipun lampahi lari sak menika wit jaman simbah ngono piye. Menan mirengaken rekamanipun Mbah Pujo Sumarto. Piyambake Mbah Pujono gandrung kalian pesinden sepuh saking Ceper. Asmanipun kula kesupen. Ngantos dipun dalaken wonten nggih petrukan. Nek digagas Kang Gareng kae dapure tungkak kowe apik tungkakku. Nek anggere segelem nyuwara kok widodari ngejawantah. Sing niki nggih ngoten kok Bapak. Kalih tungkak kula mawon tebih kasunyatanipun sing gandrungi waduh wis luar biasa. Lho niki kula matur Mbah Pujo Suwargi lho enten niku. Nggih leres, nggih. Terus kan mergo bleseke niku. Nggih. Jebul kok tibake wong sing gandrungnya budaya iki ora mbakas perkara rupa ora. Leres. Namung dudu rupa. Nggih. Swantenipun. Najan kaya cikrak nika ning saestu. Nek ditonton ya irung ya ora banget. Ora bejaji janipun. Pak kulitane ya ora putih. Wong pados panjenengan ngendikaken piye nak namung anu to Bapak? Nggih, tukang derep. Tukang derep kok saiki suarane apik men sapa-sapa kok. Wah, wis luar biasa. Dalang Malang anu Blitar nganti. Blitar. Wah. Wah, patak sisan. Lebih spesifik. Nuwun sewu namung dapur ngaturaken. Menika namung menapa menika? Kula rumiyin nalika alit. Nggih. Nalika uda kawis umur 6 taun. SD menika panjenenganipun Bapak Anom menika ngasta wonten Ponorogo. Ingkang nyinden Burus terus pas kutut manggung. Nggih. Menika rekamanipun menika dipun setel saben dinten wonten Radio Gema Surya. Ponorogo. Menika wanci tabuh 3 ngaten. Wanci kanca-kanca ingkang kanca-kanca kula alit nalika ingkang napa ngarit terus angon lembu menika sami beto radio mirengaken gara-gara Bapak Anom menika. Oh nggih. Nggih ngantos kula menika nalika semanten luar biasa. Kapan iso nonton Bapak Anom nganti panjenenganipun Bapak ngasta wonten dalemipun Ibu Lurah wonten Longsor. Oh nggih. Kanca-kanca klebet warga desa nggen kula niku numpak truk saderengipun namun niku mlampah medal wana Bapak. Oh nggih. Nggih saestu berpuluh-puluh kilo. Ngantos dumugi daerah Longsor menika nembe numpak truk dumugi anu menapa panggenan ringgitan menika luar biasa. Angger wis wah Rosyati kapan randamu niku wong saestu rumiyin saestu ngoten. Iki udel kok dimut niku dadi apalan
dalang-dalang gen kula wonten desa mriku Trenggalek saestu menika. Terus parian sate Ponorogo menika saestu ngaten. Nggih. Luar biasa niku ngantos sedaya dalang Trenggalek niku pariane mesti ngoten menika. Nggih. Luar biasa. Nggih, rumiyin nalika jaman modelipun kere itu sak Surabaya pun sak Jawa Timur. Leres. Niki Pak Saramadi, dalem pun ngrumaosi. Umur pun tambah, tenaga pun susut. Terus kabarung kalih pelawak. Nggih. Bareng enten musuh pelawak malah kula mboten iso nglucu. Malah kula malah bodho. Lah pun napa pun jagake pelawak pun. Nggih, ini malah ini kula prasaja kula jujur mawon kula terus kelangan. Nggih. Kelangan jati diri kula sing iso melawak kula padahal rekaman kula yang lama nak banyol nak melampah ngoten. Nggih. Pripun istilahnya? Samparan ngoten ngantos dumugi enjing. Saiki Pak Nom ora kaya dhisik jane banyune sak nggon-nggon nganti esuk jeger-geran. Lah saiki wis kalah karo Nggih. Karo pelawak pun. Anoman Maneges menika sedulur kula wonten ingkang kerja wonten Malaysia. Kaset itu ngantos dumugi Malaysia. Menika oleh-oleh saking Malaysia menika mboten arupi bebingah saking Malaysia namun kasetipun Pak Anom ingkang diputumbas saking Malaysia Anoman Maneges. Diasta kondur mriki. Nggih, siji. Aja males. Loro wonten si Setyaki kalian menika ngantos dados hafalan. Nggih, Bapak. Nggih. Mugi ndayani dhateng kanca-kanca dalang Kaneman, Bapak. Nggih, lajeng ngaten Pak Sarmadi kula niku anggere mayang dipundhuti lakon sing pun dikaset kula boten gelem. Pun matur nuwun. Nggih. Nggih, monggo. Ajengaken Ngedohken tumindak mungkar yekti urip mangya tentrem lahir batin bagja donya akhirat. Matur nuwun. matur nuwun Ki Sarmadi lemah teles bubar udan. Iya bener. Gusti Allah ingkang bales nggih Ki.